kula suwuni pangandikanipun Koko Prabu nawala saking kadang kula Dimas Bratasena. Lho, nawala saking Dimas Bratasena. Inggih, suraosing nawala. Kadang kula Dimas Bratasena kepengin bangun petilasanipun Nalendra Ngeka Cakra Prabu Bakah wonten ing Desa Manahilan Dusun Karangasem badhe dipun mulyakaken srana mbangun bali Pura Kencana Koko Prabu. Yen to kula turuti pamundhutipun Dimas Bratasena benika kula anggep ngina dhateng ingkang rayi Ngastina awit hamung cekap caos nawala dhateng kula yen to Bratasena menika kepengin Prabu Duryudana ngestreni inggenipun badhe mbangun Pura Kencana. Tentunipun sowan wonten nagari Ngastina piyambak Koko Prabu teges wonten paribasan nglangkahi pundak nyampar talingan ngepak mastaka Koko Prabu Baladewa. Lajeng ingkang angka kalih prayogining lampah kados pundi kula rawuh wonten Ngeka Cakra menapa mboten Koko Prabu. Jagat Dewa Bathara Dewa sesembahanku kadang kula yayi. Dimas Bratasena kelenggan menika badhe mbangun petilasanipun Nalendra Ngeka Cakra Prabu Bakah. Nun sewu miturut sejarah Prabu Bakah menika Nalendra yaksa sak gunung genya. Anggenipun dahar mboten kok dahar kados titah sak wantah menika mboten nanging kremenanipun dahar ngokop ludiraning manungsa ngletak balung manungsa nadah manungsa menika Yayi dados pejah rikala semanten saking astanipun Dimas Bratasena. Malah dinten menika badhe dipun bangun Pura Kencana. Pura menika omah Kencana niku Mas. Dados sedyaning kalih Dimas Bratasena kepengin bangun setunggaling bale utawi griya ingkang kawistara ageng turta sinawang saking Mandrawa kaya dening Kencana. Kula pitados pawegranipun Dimas Bratasena mugi mangke petilasanipun Prabu Bakah ingkang dipun badhe bangun Pura Kencana sageta murakabi dhateng kula negari Ngeka Cakra. Wah, lampawasanipun inggih ngraka. Boten perlu Yayi menika tida-tida enggal rawuh wonten Ngeka Cakra. Awit kula aturi inget Pandhawa menika nggih kadang dika sampun kathah lelabetanipun para Pandhawa ingkang tumanduk wonten angganipun Nyai Prabu. Nuwun sewu. Saben-saben Ngastina kinggan parang muka sinten ingkang mungkasi karya kejawi namung para kadang kula Pandhawa. Nyai Prabu Duryudana kelampah dhaup kaliyan Nyai Ratu Banowati kemawon. Yen jagat boten wonten ingkang nami Permadi lak boten kelakon. Senajan ingkang ngraka kemawon kelampah dhaup kaliyan Nimbok Ratu Erawati yen to jagat menika mboten wonten satriya ingkang sesinglon rikala semanten ingkang ngaran Setya Margana mboten kelampah. Lah menika Yayi kepetangan lelabuhan ingkang sae menika kedah dipun wangsulaken menapa kejawi namung lelabetan ingkang sae. Yen kepetangan Brana Pices Branawarta gampil anggenipun mangsulaken. Nanging yen kepetangan budi kedah dipun wangsulaken mawi tumindak ingkang sae ugi. Nuwun sewu Yayi sepisan malih mboten perlu menggalih panjang kula aturi rawuh wonten nagari Ngamarta tlatah Ngeka Cakra. Cekap atur kula. Matur nuwun Koko Prabu. Nanging upaminipun kula nyuwun wawasanipun sanesipun Koko Prabu. Wah, kula semanggaken. Amargi ingkang rawuh wonten nagari Ngastina menika wonten pendhapi Paman Haryo Sengkuni wonten.
Paman Pendhita Durna ugi wonten. Mongko kontaping jagat Paman Harya menika senajan Kyai sepuh nanging limpating pambudi. Paman Durna semanten ugi Pandhita Gentur tapanipun tentu wonten wawasan ingkang langkung prayogi tumrap Yai Prabu Duryudana. Kula semanggaken Yayi. Paman Harya Sengkuni, kula non paran wawasan dika nawala saking Dimas Bratasena. Dinten menika kula kedah rawuh wonten Ngeka Cakra menapa mboten Paman Harya Sengkuni. Sewu kalepatan kula nyuwun gunging pangaksama Angger Prabu. Nggih, mboten dados menapa. Yen cara wawasan kula mekaten, wiwit jaman menapa kemawon, wiwit Pandhawa niku tasih lari, kocap Pandhawa lari ngantos engga sepriki menika cara pemanggih kula menika tetep satrunipun Angger Prabu Duryudana. Pramila panuwun kula Ngger, mboten perlu panjenengan midhanget sabdanipun Angger Prabu Baladewa. Nuwun sewu. Angger Prabu Baladewa menika senajan ora nalendra nanging sampun buntas kawruh bab menapa kemawon. Sampun tau tatih dadi pandhita rikala semanten. Kula mboten maiben. Piwulanging pandhita menika menungsa niku kon jujur terus. Ulanging para tapa, para sarjana sujaning budi niku manungsa kon suci terus. Niku nek piwulanging para tapa, nek penempune Sengkuni mboten. Wong urip ki mumpung urip. Senajan to sewu dalane nggayuh kamulyan iku kudu ditempuh. Aja ming okol nganggo akal, nek perlu nakal. Ngoten. Wong urip ki mumpung urip nggunakno kesempatan ngoten nggih. Sing penting wong urip sing digoleki marem kok. Arep direwangi nyelimput-limputke sing penting marem niku nek cara penemu kula. Dados wong urip niku sing penting mumpung urip. Ngoten. Lajeng sedyanipun kados pundi? Sakmenika mboten perlu panjenengan rawuh wonten nagari ing Ngamarta tlatah Ngeka Cakra. Pedah apa? Yen pancen Prabu menapa Angger Duryudana menika dipun anggep sedherekipun sepuh kedah Werkudara sowan wonten negari Ngastina, tegesipun ngina dhateng Paduka. Mekaten pemanggih kula, dados kula mboten perlu rawuh wonten Ngeka Cakra, mboten perlu. Yen mboten muga-muganipun mangke Sengkuni tanggung jawab. Ngoten. Wonten paribasan Sengkuni niku nek matur ora mung waton ning mawi wewaton ngoten. Wawasanipun Paman Pendhita Durna kados pundi Paman Durna? Oh, gandhek bleguduk. Angger Prabu Duryudana, kula menika jejering tiyang sepuh. Pandhawa niku anak murid kula. Kurawa nggih anak-anak kula. Mboten wonten raos ban cindhe ban siladan. Mboten wonten guru kok bedak-bedake anak murid niku mboten wonten. Kekudanganing bapa guru ki anak murid kudu pinter ngungkuli guru. Nanging kelenggan menika panjenengan nuwun sewu, senajan to paribasan kula matur pindha betet sewu ngoceh sareng tentunipun Angger Prabu Duryudana mboten saged nampi awit sampun kenging pengaruhipun menapa Adipati Harya Sengkuni. Kula menika jejering tiyang sepuh, Ger. Jejeripun tiyang sepuh menika saged to ndulu anak putu kula menika padha rukun antawisipun Pandhawa lan Kurawa. Kula niku mboten badhe nyuwun punjungan dedhaharan ingkang mirasa nika mboten punjungan kula ingkang kula suwun rukunipun Pandhawa lan Kurawa. Oh. Lah kok bola-bali penemune Sengkuni. Jane Drena ki ya kondhanging jagat pendhita sing ngayal iku jane mboten cocok. Kula menika maha guru pendhita suci lahir batinipun, tegese kula menika diwenangake dadi guru ing Pandhawa lan Kurawa. Mula kula menika diparingi
tetengker kalian Sang Mahatmara Siwara Bisma Pendhita Durna niku kon ngudurke antarane Pandhawa lan Kurawa nanging ngudurke penemu sing becik mboten kok selaya niku mboten. Dados panjenengan mboten cocok kalian pemanggih kula. Kula mboten cocok, nek mboten cocok metu saking rombongan kenging kok. Wong sampeyan niku nuwun sewu dadi rombongan mriki niku nek mboten wonten sengkunine niku mboten kelakon tak kandhani. Sampeyan ora kelingan jaman sampeyan ki ngemis kalih anak sampeyan Satama nek mboten wonten ingkang minulya sengkuni lak mboten kelakon. Sampeyan niku dadi nuju ming ratu kok arep werna-werna. Nek arep gawe pernatan dhewe, oh tenan kula cutat saking rombongan niki sampeyan ajeng dadi napa? Ayo. Wah, iki dadi wiyaga, wiyaga ora tau nggawa tasa ngoten kok. Ganti-ganti nembung. Keplok ora tau cocok karo kancane kok. Kok sampeyan iki ajeng werna-werna. Ingkang baken ngaten nggih, kula tanggel jawab kedatipun gagalaken Werkudara badhe mbangun pura kencana menika. Koko Prabu Baladewa, kula yayi yen to kula mboten rawuh wonten Ngeka Cakra amargi Werkudara badhe ngepak mestakanipun ingkang ngarayi kados pundi Koko Prabu? Wah, menika pangemaos tunggal Yayi Prabu. Kula menika jejeripun tiyang sepuh wonten nagari Ngasina. Nanging yen to mangke wonten menapa menapanipun ingkang neraka tunggak waru mboten badhe melu-melu lelampan menika Yai Prabu Duryudana. Ana pandhita hakarya wangsit pindha kombang ngajaping tawang suwuh angin ngendi nggone lawan kali ingkang tapake kuntul ngalayak isine wuluh wungwang tambining pucang manuk mabur ing ngungkuli langit jegrek kaya tugu Sinukarta Prabu Duryudana awit nampi pangandikanipun Prabu Baladewa. Sandrane Prabu Duryudana kaya tugu Sinukarta. Tugu sayekti barang kang ora bisa bah rinengga-rengga sinungging-sungging cinawi-cawi. Amung saged kunjal yukswa sawetawis Prabu Duryudana harep siniwakan agung ngranggoni Tripandurat Tritelu pandurat pangandikan tigang wanda dadan wedaring lati kesaru geger paswanan Jawi. Sinten ingkang dadosaken harep sangganipun kadang sentana wonten yaksa minggah tinggil nagari ing Astina. Dadosaken cingak sangganing kang mursa kanca dayo, halo dayo, ya.
Caraka kang nembe Prapto alon denyata lenggah nggih ngarsaning Sri Nalendra tumando Sang Yun mangarsa Tanono kuciwa raras Pamandaryo kula nggih wonten yaksa minggas tinggil nggih wonten yaksa ning kula kagiat guru kawekasan yaksa Apaes Praha lagi sepisan menika kula mangertos ana buta kok asirah celeng pundi celengipun mboten wonten nggih sak wontene monggo lajeng kepareng acarane menika yaksa saking pundi nggih mengko kowe yaksa kowe iki yaksa saka ngendi sak suwire senggang nasat asat riwe aja dianggep aku temambu pancen aku sepisan iki wanuh karo kowe kowe kuwi buta saka ngendi sapa praceka ngendi dangkamu oh percaka belah iblis lanat padha jig-jigan dahat manglingga murda tumrap sabdanipun diwaji rementah ingkang ngabdi dasat kula kewasang yoga diwaji lajeng kepareng nimbali dhateng kula semunipun kesamaran kelayan kula panjenipun kula sepisan menika sowan wonten nagari dalem nagari Ngastina banjur kowe buta saka ngendi yen to diwaji mundhut priksa kelayan kula menika yaksa kesetipun Nalendra Nganjang Gribik Diresudi mestani kula diktiya kala celeng Demalung yaksa saka Nganjang Gribik celeng Demalung Ron banjur ora wigati apa sowanmu janur gunung kadingaren ora negara Ngastina aja wigih ringo-ringo enggal kowe matur ngersaning sun celeng Demalung ladala sampun pun parengaken kula matur diwaji ya tak parengke sampun pun parengaken matur kula badhe watur nanging sadèrèngipun matur mbok pilih hatur kula mboten dados keneraning kalih sinuwun kepareng kula nyuwun bunging samodra pangaksami ora dadi apa sepisan sowan kula nyasken sembah pangabekti konjuk tak tampa dene angka kalih sowan kula katenta lampah kula pribadi menika mboten kula menika kautus kaliyan Gusti kula Nalendra Nganjang Gribik ingkang jejuluk Prabu Nila Taksaka Prabu Nila Yaksa kula kautus nganglang jagat sing wigatos kula diwaji kula sak samunipun midrangi dri miling-miling ngangolati jajah desa Milangkuri jalak peninggal kula menika kautus Gusti kula Prabu Nila Yaksa ngupadi jalma ingkang kasinungal Ludira Seta diwaji dados kawuningan wanter sadanipun sinuwun Prabu Nila Taksaka kula ngupadi jalma ingkang kedunungan Ludira Seta menika dadi sarana dhawuhipun Gusti kula Prabu Nila Yaksa. Mila kula miling-miling hangulati midrangi deri kula katlangso wonten nagari Ngastina menika. Diwaji kontaping jagat panjenengan menika Nalendra Gong Binetara, Nalendra Bir Bondo Bandung Sentana.
tentunipun paduka priksa jalma manungsa ingkang kedunungan Ludira Seta. Wah, yen panjenengan saged mratelaken, wah kula badhe pun dawuh menapa kemawon tentu kula sendikani. Sauger panjenengan mratelaken, wah landalah badhe kula tebus mawi menapa kemawon pamundhutipun Dewaji Prabu Duryudana Paman Harya Sengguni. Kula nggih dos pundi? Wahyune kemenangan ndika dinten menika nggih. Sampeyan badhe mbangkalaken menapa Werkudara mbangun pura Kencana. Ya iki utusaning dewa sowan wonten negari Ngastina. Wahyuning kemenangan negari Ngastina dinten menika. Sebabipun celeng Demalung menika kula wawas digdaya sekti mandraguna. Wonten paribasan nggutuk lor kena kidul ngoten. Lajeng kersanipun niku garapan kula sing badhe paring pangandikan kelayan celeng Demalung menika kula semanggaken paman. Oh leng-leng lalu hangulati surya mangrangsang wayah. Surya mangrangsang wayah Umyos Amarawa Yanto mengko dhisik to. Bener jenengmu Celeng Demalung. Inggih. Nuwun sewu. Wonten prayagung busananipun mompyor nanging wis kaduk sepuh. Panjenengan menika sinten? Kowe durung tau tepung karo krungu karo aku to? Derek. Ya iki Patih Harya Sengkuni iki ya aku iki. Patih Harya Sengkuni ya Sumantri Gantalpati. Ki ya aku iki prayagunge ngono lho. Wah, ladalah. Dados paduka ingkang kuntaping jagat wonten negari kula negari Nganjang Gribik panjenengan ingkang kundanging jagat Patih Harya Sengkuni menika. Hayo aku iki Patih Sengkuni. Jenengku wis tekan nggonku kondang ning kono. Sampun syukur. Celeng Demalung, kula kowe miturut aturmu kepengin ngupadi jalma manungsa kang kedunungan Ludira Seta. Bener? Ih, wah, kuwi dudu Angger Prabu Duryudana, dudu sapa-sapa. Sing ngerti iki Patih Harya Sengkuni ngono. Nek pancen kowe saguh ana paribasan jer Basuki kuwi mawa biya. Kowe saguh. Walah, sauger paduka mratelaken menapa kemawon badhe kula sendikani sauger panjenengan mratelaken jalma manungsa sinten ingkang kagungan Ludira Seta. Ampun malih saged pejah sumedya kula temah Sang Rekara Patih. Tenan? Inggih, syukur nek ngono. Ngene ya Celeng Demalung. Sadurunge kowe kuwi merat apa ngerti sapa sing kedunungan Ludira Seta ning ana pitukane ya kuwi mateni Pandhawa, mateni Bratasena kang kelenggane iki arep mbangun bangsal Pura Kencana ana ing Ngikacakra. Kowe saguh? Sagah. Kowe wis krungu kontape Werkudara? Wah, Werkudara ugi kondang wonten negari kula nanging kula mboten gigrik. Kula mboten maras, mboten miris. Bagus. Nek pancen kowe wani mateni Werkudara, sore esuk tak tuduhke sapa sing kagungan Ludira Seta. Estu menapa Sang Rekara Patih Sengkuni ki ora tau goroh sak lawase. Urung tau kok Sengkuni ki wong tuwa kok arep goroh. Mula ya Celeng Demalung nek pancen ki iso mateni Werkudara, mengko aku mratelakake sapa manungsa sing kedunungan Ludira Seta. Sang Hyang Tata Gati Wisraya
Indriyaksa Sara Maruta Bawana Bana Margana Samirana lir warayak Panca bayu wisikan magulingan lima yen ngayuda katon anggruk kaya singa nabda minta lawan dalah sampun cetha anggenipun Sang Rikana Patih paring pangandikan dhateng kula keparenga kula nyuwun pamit bidhal wonten Ngeka Cakra badhe kula kokop ludirane Werkudara kula klethak-klethak balunge Werkudara badhe kula sesep-sesep sungsume Werkudara bagus nek pancen kuwi iso mateni Werkudara kon taping jagat walah yen kula saged menjahi Werkudara kula saged ngrebat misure Werkudara sampun kula nyuwun pamit medal jawi ngrumini lampah Sang Patih sing ati-ati sinuwun kula nyuwun pamit badhe minangkani pamundhutipun Sang Patih harus iku sing ati-ati jaleng demalung rono Baladewa kula yayi jaleng demalung sagah mejahi Dimas Bratasena mbangkarake anggenipun badhe mbangun pura kencana kula mboten badhe ujar liyan mboten badhe tunggak waruh ing Raka Mandura Paman Harya kula lajeng kados pundi keparenga kula nyuwun pamit pedal jawi tata jaring ayuda badhe melapat celeng demalung wonten Ngeka Cakra ingkang prayitna Paman Durna kula ngger semanten ugi Paman Durna kula aturi medal jawi ngayomi dhateng para kadang Kurawa inggih ngger pinarak njeng manggiya suka keparenga ingkang bapa nyuwun pamit medal jawi ngawuningani bidhalipun anak-anak kula para Kurawa semanten ugi inggih ngraka nyuwun pamit medal jawi badhe ngawuningani bidhalipun para kadang Kurawa yayi inggih Koko Prabu pangestunipun Koko Prabu ingkang tansah kula suwun Kartomarma hauron budalna Kang Marasawan ingestuaken dawuh Koko Prabu Duryudana titipura sabdanira Sang Nata ngrenggani sabda Pandhita Ratu sabda pangandikan Pandhita temen Ratu Gedhe Pangwasan ingkang kinarya Pratandha Nalendra ngandika sakwanda rata tiyang sak negari yen Pandhita datan mula wali pindhowe Kresna tumaming putra Seta datan lumebek kondurang gedhaton Prabu Duryudana grebeg sangganing para abdi dalem para bocah para gusti ngampit gamparan gading bukul kencana ampeanipun piyak ngarsa tutup samir jelek saking Mandrawa yayah panten binayang kahari